Ramadan iku entek berakhir. Para sholihin iku susah. Pulake napa? Dik jero Ramadan iku maghfirah rahmat. Itkun minan nar. Wis gak berlaku maneh. Beda ambek dik jerone wulan Ramadan. Nah, Ramadan iku ibarat kuwi kaya wong mlebu latihan, tempat latihan, pusat latihan ngono ya, apa iku jenenge? Training center ngono iki lho. Sak wulan iku dilatih poso. Sak wulan iku dilatih salat jamaah. Sak wulan iku dilatih sedekah. Sak wulan iku dilatih maca Quran. Nah, nek Ramadan entek iku mestine mari latihan maine apik. Ramadan gak tahu sadurunge Ramadan gak tahu jamaah isya, terus Ramadan teko jamaah isya, tarawih. Lah kok mari Ramadan gak jamaah isya maneh. Lah nek cara aku yut, lho kan iki lak latihan sak wulan ah. Lho mari dilatih sak wulan lah kok mainmu elek. Maka bulan Syawal itu mestinya bulan peningkatan ibadah. Wong mari dilatih sak wulan kok. Nek sak wulan Ramadan iki latihan, riyaya iku maine. Ngeces sak wulan iki digawe urip 11 wulan berikutnya. Ngono, mestine mari Ramadan entek Syawal sak teruse iku ya mestine wakas jamaah, akas gak tau poso sunah. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh sapa wong sing poso 6 dina sak marine Ramadan ya Syawal. Sing paling utama jene tanggal 2 Syawal, nek tanggal 1 Syawal haram mulai riyaya. Mulai tanggal 2 Syawal sampai tanggal 7 6 dina. Sapa wonge poso 6 dina sakwuse Ramadan, poso Syawal 6 dina, iku ganjarane kaya diitung wong poso setahun. Hitungane ngene. Gusti Allah iku maha murah. Amal siji dibales 10. Iku paling titik. Lah, sak wulan poso padha ambek 10 wulan. Sak wulan Ramadan padha ambek 10 wulan. Lah 6 dina iku nek ping 10 swidak dina iku 2 wulan. Makane nek ndelok ganjaran ngono-ngono iku eman pula iki kesempatan. Nek tanggal 2 sampai tanggal 7 gak iso sik akeh tamu. Yo akeh jajan, encene yo abot. Ya gak apa-apa pokoke sik jero wulan Syawal. Sapa wonge poso sak wulan ditambahi 6 dina ndik Syawal iku hukume ganjarane padha karo fadilahe padha karo poso setahun. Lho lak kurang enak piye? Kaping pindho. Para wali iku nek Ramadan entek susah nangis. Di samping fadilah-fadilah iku wis cara ditutup ngono. Kaping pindhone nek bulan Ramadan teko, siksa kubur iku diprekno karo Allah. Wong sing ndek kuburan disiksa iku istirahat sak wulan. Mergo rahmati Gusti Allah. Masya Allah, keampuane fadilahe bulan Ramadan. Lah nek Ramadan entek, siksa itu diberlakukan kembali oleh Allah. Maka bagaimana nasib keluarga kita yang sudah meninggal dunia? Ayah ibu kita, mbah buyut kita yang sudah meninggal dunia. Nek Ramadan iki entek takbiran saiki riya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siksa kubur diberlakukan kembali. Makanya oleh karena itu
Di samping nyambangi sing urip, ayo nyambangi sing wis sedo didongakno. Apa mergo siksa kubur nek Ramadan wis entek riyaya diberlakukan kembali. Nah, iki eman. Di samping ya sing nang urip, Masya Allah nek ziarah nang urip iku fadilahe nepung. Seduluran iku kathah sanget. Mun lintu wekdal. Muga-muga Ramadan kari titik niki awak dhewe iso ngisi Ramadan, mari ngono dilatih sak bulan penuh dalam Ramadan iki iso ngisi Syawal, tambah peningkatan nang ibadah, tambah akas, tambah semangat, nang keapian tambah semangat. Makanya bedaan kula mek ngeten tok. Sampeyan niku seneng ndi dadi wong apik ta dadi wong elek? Kabeh wong mesti kepingin dadi wong apik. Oleh karena itu, mari kita tancapkan dalam hati kita. Aku kepingin dadi wong apik, mari ngono sak mampune berusaha ngelakoni sing apik. Muga-muga kita sedaya ditakdir kalian Allah husnul khotimah. Amin.